hangat diarani pasir batu kambang ini ana ning pinggir guru ketemu awak lagi ngesir kali bakal kaya kelangan pinggir uwit kelapa arane gelugu isi kari di para tati pitu saben dina iso bisa turu semeni kok ngomong sing kewentu areng-areng makan gedang jambar sawi sampai kering yuli isen mikiri lo cara dipangan dandan timpian orang antar dulu isen bencong gedang sawi esaki urut sama hati iki saya mongkak cerita gedang sapa cara dipereteli dong sing kaya bedan dodo iki gedang jambar sawi sampai kering yuli isen mikiri